Sindene tok sing bayaran karo Yono. Sing bayaran nyong ki genanukon balik jane. Ora kaya sing wis kathok siji kuluh-kuluh. Dasar arang dekumbah wujude yang asih nglinting. Nglinting Kang Salim. Oke, orang nglinting ora lho wong mau wis diwenang sing di omah kok. Uripe wong jere nyakra manggiling. Abot dulu saking Kamando, panite kudu. Betal saking panggilan. Yo.
Wong lanang gede kayane. Sa
Ora
Ono. Apa maning yang jaluk kapan nembung Kulu kasuwuk ternyata nyata teronten sing pun mendem ya minangka kangge pambuka mendemane nggih kulu-kulu kalawa kanthi dipun bawani iya jere senenge wong keturutan ya iya kena dinaki apa-apa keturutan mendem ya keturutan iya moga-moga kanthi keturutane samu barang lir rikanyong pada sing dinakie bisa nonton kanthi diparingi seger waras lahir lan batine Allahumma amin. Lah ya anane kulu-kulu kowe mau jere klambi siji arang diwasuh ya iya lagi rendeng kon gane diwasuh ya mbok ora garing telah wong anggere nyong anu klambi siji dikubak kabeh ya banjur ngenteni garing akhirnya disis men garing iya oh lah ora kaya sore kiye inyong dipatiri nang rika pada ana sindan sekang telatah Banjarnegara
uga nyengkuyung hajate Bapak Dirsan Tirta Leksana. Iya sing sore ki alhamdulillah ugi saudara-saudara sedulur-sedulur sekang Pakumas. Iya, sekang Kemawi, sekang Somba Gede, sekang Plana, pokoknya kabeh Pakumas Kecamatan Somba Gede sudah hadir. Sing urung ya aginang dalan ya. Pokoknya wis iya termasuk juragan Pete sekang Kemawi wis hadir. Matur nuwun Mas Tarsim ya. Mbok menawane gawa pete. Monggo kena didum. Iya penayagan keduman kabeh kan alhamdulillah ya. Oh. Nggih mekaten kala wau Tresna Budaya ingkang nembe kapiyarsa ingkang panjenengan sedaya hamriksani kala wau arupi kulu-kulu. Mugi-mugi kanthi kulu-kulu kala wau kula panjenengan sedaya wonten ing laladan punika tansah suka renaning penggalih. Lah ya kira tau jan Pakumas bisa-bisane hadir lebih awal ya soalnya kianu nganggo ngelbune Yusuf Kala lebih cepat lebih baik iya. Iya ora jalaran sekang Tirta Budaya sore kiye sing pentas sekang tlatah Desa Piasa Kulon nang rata grubule wis wani pentas nang kene kanggo nyengkuyung hajate